mumpung gajian apa tak? Mas, ayo guys, aku udah siap nih. Gimana kita? Kafe? Hah? Oh iya, aku ada ide. Ke Alengka aja yuk, jemput Cinta. Ayo. Mau dan tak kirim lo yang? Kenapa? Heran ya, kok aku bisa tahu? Aku tuh bisa baca pikiran orang tahu. Jadi mumpung sepingin nih, penak ini ngomah ya. Dusul-dusul ngegap baru kok. Mas, Gih, pripun meneh teng griya mawon mangke atuh besake mah hewu-hewu maneka warna jajanan. Kali mirengake lagu ning dalam tak. Sampun wonten teng YouTube, ya? Purun. halo. Bilang aja sama Miki Birahi. Semua kalangan sama aja. Boten. Sayang. Pripun ngeten iki? Kan sebagai kaisar kok nyedi peta iki. Biasane di Mas Nyai niku mboten pun dijak medal pun teng griya mawon, penting enten jajan maksimal kan ngoten. Anang napa niki? Pas dadosaken nyeri ngeten iki. Persis banget ceritane nggen lagune Galang Miftah. Mending boten percaya cek mau nonton YouTube nembe mon rilis enggal nika. Nyeri. Niku damel tergalang-galang. Pelantangan kok hawane kelaran ya.